Bro yang tercinta. Aa Dedi. Bona Dedi Neng Sela. Warga masa Bro yang tercinta. King Drone Action number 1 nya video shooting drama yo. Ayo, lah kita beli kita bakal. Bener omongnya wong tua. Apa jeno? Aja lok dodo ning tengah lawan. Rumo beli ko. Buatnya ganggu pake ling. Kudu di eling eling. Buka tanda na wong lamar balik mani. Rumo beli ko ya. Narok lapani amben aja lok ya bokatan duwe tamu wong edan kian wis kelbuktian unggal ana wong dolan status e ora jelas nikaruan. Hey ini ya Mas MC ya. Hey siapa Mas ya? Nok Adiba wong Jatimura. Oh Jatisura, Nok Adiba, Bong Jatisura, Nok Adiba, Bong Jatisura, Nok Adiba, Bong Jatisura. Ayo Mas. Nok Mita yang lalai, Nok Mita, Nok Mita, Nok Mita. Kula keder arepan milih laki, milih sing enom. Resun ngempani jadi priben kula laki tak beli wong amis wong amis dede Raffi dede Raffi wong amis dede Raffi wong amis dede Raffi wong amis dede Raffi wong amis terus dede Raffi wong amis dede Raffi lamun rima lanang sing wis dewasa wis pasti suhi pekayaan tapi wangatir dijobrak ning rabi tua aja lah narok lapani nyamben aja abokatan gue tamu wonge dan kian wis kebuktian tunggal ana wong dolan bos walang wong amin paling bos walang wong amis, bos walang wong amis, bos walang wong amis, wong amis. Mama Rafli, senang Rafli wong amis. Mama Rafli wong amis, Mama Rafli wong amis, wong amis, wong amis. Nah, ayo cantik, yang punya TikTok apa ini? Uci aja, yang punya TikTok uci aja. Hehe. Dede Raffi, bokat dua tamu wong edan. Kian wis kebuktian, unggal ana wong lamar. Ora jelas mung karuan. Yayu ila wong amis.
sing enom kuatire sun ngempani nok mita wong amis jadi pribin nok mita ulala kita beli wong amis wong amis wong parean wong parean wong parean wong parean wong parean wong parean sayang wong parean terus wong parean wong parean wong parean wong parean wong parean wong parean lamun nrima lanang sing wis dewasa wong parean sis pasti bakal sugi pekaya wong parean tapi watir dijobrak ning rabi tua wong parean wong parean wong parean ajan lok naroka pani amben wong parean bokaten aduh wetamu wong edan wong parean iyan wis kebuktian unggal ana wong lamar status sing ora jelas dikaruan wong parean he he ha e wong parean wong parean wong parean wong parean wong parean terus wong parean wong parean wong parean wong parean, wong parean. Bener omong ewong tua wong parean ajalok dodok ning tengah lawang wong parean buatnya tanggo peteli kudu di eling-eling bukan tanana wong lama balik maning wong parean wong parean wong parean sing paling sayang wong parean sing paling emat wong parean sing paling borak wong parean sing paling sayang wong parean awur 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 lah lah kliwat ya ya kok sih